Oh, Chandra pesona lho iki. Pak Tejo. Saben dina wong ngalamun jroning sepi samun. Among tansah katulung wewayangan mudhuk Kang Mas wong bagus linalitan pisolali saya rucit lale wangi wong bagus tansah sumanding ning pandoming netra Biayine Mas nih Pak Tejo. Mongko Kang Mas pratresnanku bebasane tan bisa diluku tresnanku
sesajen ugi paguyuban ingkang sampun rawuh samangke dipun tenggo pamundutan lagunipun sesarengan kalian campursari Chandra Pesona. Mongko Kang Mas katresnanku ngebasani lan bisa dinungku junelan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Thank you, Mas. Ayo. Asik, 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 asik. Apa ya nek sing gak aneh kaya gini? Asik, asik. Ngetan paling ngulon apa setyane ngelakon ya Mas kijing miring Mas kijing miring ngetan lencir gunung
ora perkara pacik. Ayo lo kanca-kanca Pawasri pacik-pacikan iki meneh, joget meneh. Yo, sesarengan Monggo. Chandra Pesona. Sajo selo. Ayo Mas. Ayo monggo. Mas, nah iki tenanan iki, sampean ayo. Nak mau kan keliru. Ayo Mbak sini, Mbak. Monggo. Monggo Mas Dar. Yo pantese ngono. Saben dina wong ngelamun jroning sepi sampun among tansah kadulu wayangan muda Kang Mas wong bagus kene tak ajari lilalitan bisa lali saya ngerucit ati leliwati wong bagus tanah saku mantel ing panduling netro Piye kan tresnanku. Wes iki Pak Tutu wes. Wes ki Mas. Ayo, prok jadi apa? Ki luar ditambahi Mbak Mel. Aku tambahi. Mengko. Saiki wae. Wah, panas ngene sumu kok ngasih anak. Mongko Kang Mas katresnanku bebaseni nanti satinuku jodoh lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku
Arisan. Suwun. Opreng kuning sisan yo. Bapak pripun bapak? Empun badi wayah dereng. Dereng, oh mudah-mudahan cepet ya. Oh alah Pak Dodon jenengan toh. Wes jenengan iku wes tau nanggap. Gek request jan murah hati tenan Bude Salim. Bopo sehat-sehat nggih. Mugi cepet-cepet kanugrahan wayah. Apa? Niki. Kalih lestari mengke. Nggih. Monggo sugeng rahapi rumiyin. Mas, mangke dibablaske napa? Bablaske apa mau? Bablaske apa melali aku? Oh iya, pring kuning. Monggo Kang Mas katresnanku. Sugeng siang, sugeng pepanggian, tanda pesona mbak, gone Mas Tulus, sesarengan kalian Mbok Dijum duwe gawe. Tanggal tuwek ya. Oh. Iki gek yo iki kok rupane koyo tutik ya? Iki lho. Iki rupane persis tutik lho, mbok yakin lho. Pring kuning dadi seksi. Ana mendah kutha Sragen asli. Bergoyang Chandra Pesona iki lho. Mas Dodo yen sinawang ana netro sapa
ono hai-hai ini. Tetep ae karo Mas Tulus tetep enek dindek to. Arisan sing Chandra Pesona iki lho. Ke lho sing penanggung jawabnya Mas Daryan. terke sik. Mas Dar, penanggung jawab bare, penanggung jawab rombongan. Kalau Mas Dot. Oh, Mas Dodo iki sing ae to. Alah lah. Iki hak ini prei iki. Prei, ngose tenang ae rombongan Iki Rong berarti teko. bandar sing nalangi iki. Lah aku tak DP-ne nomano kok kari angsurane golekne liyane. Ya wis. Tresno iki ora medhek. Saya suwe, saya tambah ngedro. Waton kowe rambandingke. Senajan aku wong ora duwe. Matur nuwun Mas MC. Chandra Pesona Enake Mas yo. enak lho Dek. Pak Kamidi. Monggo Masukkan batiknya monggo Bobo. ayo monggo. Masuk Mas Yogi. Manis sedip kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lames yen mesem manise ngongkole madu kaya bisa rontoke jantungku. Sampean gawani gendeng. Ngembang melati aduh hati ronce-ronce setengah mati waktu naksir kowe. Pasar Turimes ning kutha Solo aku ngerti sampeyan senengi godhong. Iris-iris aduh hati kulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja. Memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat watak Bapak kami di monggo. Pak Kamidi. Iki jane bapak kami di piantune pundi to niki?